Tenan pemanakku nus tenan. Bapak ya. Kok pe bapak piye? Sampean gelem to duwe anak aku? Umpama nduk kowe ra ndek bapak, aku sanggup dadi bapak. Ya ampun. Umpama kowe gak duwe ibu, aku ya sanggup dadi ibu. Ya ampun. Yen aku ra ndek kowe, Ya aku sanggup dadi sliramu cah. yen aku ra ndek kirek, Sauri reng. kan jarene yen apa jenenge aku ra ndek bapak sampean, Aku sanggup dadi bapak. yen aku ra ndek ibu. Aku sanggup dadi ibumu. Wah, terus yen aku apa ra duwe aku, Ra ndek apa? jadi sampean sanggup dadi aku mau lho. Lah ya aku sanggup dadi kowe. Terus lek aku ra ndek kirek, Aku sanggup nukokke rantene, Nduk. lah kan aku ra ndek kiri Ah, ora kah, ndak kon dilatih terus aku. Ingene lho reng, nggih. Napa, Pak? Iki akeh banget nawala iki pirang-pirang. Sik tak wacane sedhela. Engko niken ben kari milih sing ndinduk sing kok Oh, dhisike. nek niken napa-napa iso, Pak. Lah iya. Saking paguyuban RT se-Desa Siwalan dengan ucapan kompak bekerja guyub rukun agawe santosa. Nyuwun gending lungiting asmara selendang biru caping gunung versi jaranan. Kagem Ibu Kepala Desa Siwalan semoga kuat mengemban amanat dari rakyat untuk kemajuan Desa Siwalan. Request lagu lali janjine saking Sumber Setia Agro utawi Mas Amri. Nggih. Meniki Sumber Setia Agro adalah salah satu donatur kembang api sore mau. Oh, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nyuwun gending wuyung. Katur pamirsa sedaya sugeng hamirsani. Wassalam saking Khairul Mas'ud. Nggih. Ponorogo siap. Paguyuban RT Sesiwalan nyuwun gending lintang asmara. Wah, wau sampun. Ugi prahmen mugi salah setunggal kadang BPD ingkang meragakan meragani nggih. Kadang BPD mangke kasun prahmen ngoten, Pak. Nggih. Kepada Pak Dalang Cahyukun tadi dibentas minta gending ular kambang jajah desa Milangkori atas nama penggemar wayang kulit rombongan bocah kerja. Apa iki? Bocah kerja keponan nggih. Matur sembah nuwun. Saking Bu Siti Zulaikah minta lagu Ditinggal Jauh dan Kopi Manis. Sekian matur nuwun. Lan perlu kula aturaken dumateng para ibu-ibu lan ugi ingkang sampun kepareng mundhut lagu menika murni namung gamelan mboten mawi campur sari dados mangke diaturaken nggih saged garap kemawon nggih Mas Garing nggih. Sing saged mangke diaturke. Nggih. Wondene mboten sing dereng saged mangke kagem taun ngajeng, Pak. Iya. Malah ngenteni setahun. Soale iringane niki klasik gamelan. Nggih. Mboten ngangge elektun. Mula Pak Camat wau nembangipun nggih blero merga kulino diringi elektun, Pak Camat. Iya. Sing ndi nduk niken sing kok Sing ndi Cahayu? Sing ndi? Arep nembangke sing ndi? Mau enten pamanyunan selendang biru nggih to. Selendang biru ki sing selendang biru. Lho Mas. Bisa toh? Ya. Ya nek kita sumilir. Loh, piye to iki? Cetok. Omonganmu mbok sing cetha to, Nduk. Mau wonten sing ngersake lagu Selendang Biru. Lagu Selendang Biru ki sing piye to, Nduk? Sing larase slendro kae to? Selendang biru. Kuwi lek sing gamelan, lek sing musik gak ngono. Sing musik piye? Lek sing musik ki piye, Bu? Sing kuwi lho. Udu kuwi. Sing yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Nah, saiki sing Selendang Biru sing klasik apa sing kuwi mau? Kitir sumilir mawon. Loh. Oh, Nduk, bener kuwi, Nduk, bener Kitir Sumilir. Mumpung kanca-kanca wis bar latihan kuwi. Ini lagi viral ini di TikTok ini. Siapa penabuhnya? Loh, Madangkara. Madangkara. PS dengan Niken Salindri Mayangkara. Mayangkara. Iki pengendalian Jepangnya Mas Nopal. Apal kowe Nduk karo Nopal? Apa wong kuwi biyen tau dadi apa mantane sinden kula. Oh.
Novalik. Ada monggo. Tahu dadi mantane sindenku. Sudah banyak korban yang berjatuhan. Malah. Ya nduk coba nggih gebrak swasana. Nggih. Nggih. Gitir sumilir. Yuk dados. Ayo Pak De. Hei. Rina wengi
lintang rangkal yen daeng